Jendit kabeh. Alon-alon. Jaran lanang le jendit ki padha beda-beda. Penontonnya aja ada dintuti lo ya. Ana sing ora jendit siji kae. Jan. Jendit kaping pindho sing ngarep jendite kurang rada tegluk. Kek noto sampur. Ya. Iki ora perlu dikombor mergo nek iyup. Ora ana kombore. Iya.
Oi. Sorry. Masih. Oi. Semangat, semangat, semangat. Mas. Oh ya. Oh ya. Tuh. Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Lo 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 lo. Ah oh ah. Oi. Ae. Oh ya. Yo mapan nang panggonane dhewe-dhewe. Ayo tertib dhisik. Ora kena jael. Alon. Wis ben karo dono tambekan disit, Mas. Ah, arep ngapa kae mesine?
iya kangen Jas.
sampun kabiyarsa kasmaran saking Sari Muda Budaya. Ya, panggilan kepada Mbak Ketik diharap merapat ke panggung, ada hal yang penting. Yo, Mbak Ketik. Panggungnya sinten? Mas Budi, teng panggung Riki. Oh iya. Sumber suara. Sama Mas Budi. Iya, sama Mas Budi, monggo. Mbak Ketik sama Mas Budi, keaturan wonten mriki, wonten sepapan mriki. Kacak yo le. Wis. Kacak yo. Kacak yo. Kacak. Ya, panggilan kepada Mas Budi, wonten panggung mriki monggo. Mas Budi. Pun tenggo wonten sepelataran mriki, Mas Budi. Monggo Mas Budi.